Latihan, Li. Ini Meris Magun. Ini. Tergantung sing liwat to nek langsung di mot-moti truk gede muatan. Jadi nek entek iki berapa iki potong lho. Ora mesti nek entek berapa iki potong lho. Kesenen wong lakone malu opo piye gene? Ora. Ora nang ngadepate ning. Terus ning. Ayo. Sakne lho.